Tambah apa? Belum. 7.000. Ini nggak pakai lauk 7.000. Pakai lauk 7.000. Pecel 7.000 nang tengah kota rek. Murah kan? Asli pun Ibu. Nganjuk. Asli Nganjuk 7.000 tok. Nyaman ongku ya. Nyaman ongku. Ongku. Nyaman Sarah. Nyaman Sarah. Positif ya. Positif nggak akan boleh kenyang boleh. Baik Ada pecel cuma 7.000. Ya di sini. Mana? Ini dia teman. Ayo. Halo rek, murai kebacut sih. Pecel deso cuma 7.000 seporsi lek kayak sego wake. Sayurane pilihannya lengkap nggih. Sambal. Ini lalapannya lengkap. Antoro nggih. Antoro, timun, kemangi. Sambelnya pun nang kene oleh dicampur ya, ono sambel pecel karo sambel tumpang. Iki sambel pecel khas Nganjuk karo sambel tumpangnya ya podo khas Nganjuk rek. Kulupane ono kenikir, kacang, bedoyo, terus lalapane ono kemangi, cambah, lantoro karo timun rek. Sambelnya enak-enak kene ku pilihannya akeh, sing pedes utawa gak pedes. Ono sambel kacang serta oleh dicampur karo sambel tumpangnya cuma 7.000. 7.000 iki termasuk karo 2 kerupuk karo peyeke wake koyo ngene gawe peyek kacang. Pilihan lauk bervariatif mulai dari 1.000, 3.000 sampai 10.000. Aneka sundukan iki 3.000, terus ono paru 10.000 dan iki daftar rego lengkape gawe lauke. Panggon iki ono di tengah kota Surabaya jenenge Pecel Deso, bukae dari jam 6 sore sampai jam 10 malam. Isok mangan di tempat, isok dibungkus. Aku dhewe iki yo sik tas nemukno dan wonge ternyata yo dodolan peyek sak toples ngene cuma 40.000. Terus sambel kacangnya yo didol cuma 20.000. Gawe panggone Pecel Deso iki ono ndek ngarepe pas SDN Kotija Jalan Pandigiling Surabaya. 10.000, lauknya telur. Dan kalau kalian pengen nambah lauk yang lain, harganya bervariatif. Iya, aku cuma 10.000, termasuk karo lauk telur, bumbu kacangnya enak, pedes, gurih, dan sing paling penting, peyek kacang iki tipikalnya sing tipis ngono rek. Telon Inces Sarizal sampai telap-telap. Enak. Bener. Pecel desa ngarep Kotija. Mek pentunge wae. Dadi lek golek pecel regone murah cuma 7.000 oleh akeh, sambel pecele enak khas Nganjuk, langsung gas kamrene yo rek.